Pergi ke pasar minggu lanjut ke undangan. Mumpung masih isuk, aku siap pergi ke pasar. Padahal isih-isih tapi srengenge rasane panas. Ujuk-ujuk sudah tekan. Neng pasar panjang. Tengok kanan, tengok kiri, aku mau beli apa ya? Dipilih. Ada pisang. Dan akhirnya aku berhenti pada suatu tempat. Aku tumbas peyek, tapi untuk peyek utuhan. Aku tumbas peyek gogrokan. Sak bungkus gede ngono kae, cuman Rp8.000. Habis kui, tak lanjut beli onderdil. Onderdilnya anak-anak. Mboknya di skip aja dulu. Sesok meneh. Pon Mbak dihitung. Telas pinten belanjaan kulo. Transaksi bayar pindah tempat. Mari kuwi to guys, aku mlaku-mlaku neh celingak kanan kiri tuku apa iki ya. Kebiasaan nang omah ra pengen tuku-tuku. Mbasan nang pasar iki kabeh kaya pengen dituku. Direm. Sidane jajan. Tumbas jasuke 5.000 saja. Sakake wong tukang jajane cihuke. Lho lak tenan mlaku sithik ketemu tukang kaos kaki. Tumbas lah kaos kaki, padahal ya ora pengen tumbas kaos kaki mangki nang omah. Wis balik Ujuk-ujuk wis tekan ngomah lho puanase ngempleng-ngempleng jan gawanane oke rek, masyaallah. Lah iki mang aku ya tumbas iwak hias lho. 10.000 dapat 4 cilik-cilik warna-warni ngene. Seneng aku nyawangke ngono lho, anakku ya seneng. Sini ikan mama ikan jare. Ngantek diuwinceng ngono kae. Nah, bar luhur kuwi mang aku langsung lanjut kondangan karo tanggaku. Ya main nanggone tanggaku. Nek acara ngeneki bunga ngono kae lho, romantis to lah. Kangen mantene ayu. Gaune jan mekrok ngantek nyapu lantai ngono kae lho. Mbuh pas jamanku nikahan ngono kae nek apa ora kok ngono kae. Lah nek acara opo barang ngono kae mang lali aku. Ya nonton live musik barang. Asline pengen nyanyi aku mang. Isin. Ya wis bali wae. Dadah, sesuk ketemu neh.